anakku seneng. Tak pek mantu Wah, sisan. sampean wong apik, sampean wong apik. Nek gak wong apik ora ngono kuwi. Bareng dadi mantuku, dadi Suwita Mukti, lah aku dikon minggat. Bro Wijaya minggat. Kurang ajar Bro Wijaya. Ora mung. Wong tuaku dhewe, aku kon minggat padha wae. Lah saiki ora kari kowe. Ini piwelingku karo anakmu sakarone. Ya. Layang Seta, layang Kumitir. Lah Mintarsih ya. Ojo mbacut leh ku kepengin seneng karo Mintarsih. Monggo Mintarsih ki calone putuku. Si Minak Supeno. Boten plurungake. Saiki kowe karo Supeno nyawiji ae. Suwe. Nyawiji. Ya. Holo. Nyawiji seduluran tekad lan karepe padha. Ya. Kepengin males lara wirang karo Prabu Brawijaya ing Majapahit. Ya, nek perkara carane piye kuwi urusanku. Nggih, sae nggih. Aja kowe kuwi. Ah. Ora cangak. Sing cangak aku. Ini. Dongkol Lho Gender. Ya, Gandeng kowe kuwi wong jero. wong jero. Ngerti kaluwihan sarta karingkihane negara Majapahit. Karep ben mengko sagampang kaya nglumahke telapak tangan. Ngangkah patining Brawijaya. Nek sampean duwe cara manggolek cara kudu kepiye putuku lumahku lumebu menyang ing Majapahit. Ini. Iki anggap gawe ya. Perkara si momongam si Minak Subucu. Sepono. Lumebu ning Majapahit goleki sing jeneng Brawijaya. Lah Mintarsih mlebu ning taman. Kula Kok nek ketek wis ning taman supaya Seta Kumitir gampang mlebu, lawang nguri dibuka, ya toh, lawang ngarep ditutup. Berarti etok-etok Suwita ngoten. Wah, nggih. kaya ngono ya Kakang. Lah mengko nek wis ning kono, aja lali garwane sing jeneng Kencana Wungu pasrahno karo si Seta Kumitir. Lah besok kapan gone mimiti niki? Besok kapan niki? Jam 8 ya karepmu. Nek Ya saiki. nek saka panemuku luwih cepet luwih prayoga. Mantep nggih, Mbah. Ya. Nuwun pamit, Seta Kumitir. Ayo, Majapahit. Ayo. Ayo aku melu Kakang. Ada. Kan, ayo sewang-sewangan ya. Podo-podo memandu bocah-bocah. Diajeng Ayu Kencana. Kados pundi raos penggalih panjenengan. Sasampunipun panjenengan ngasta kanggo kelakon wonten ing kaca Majapahit. Lan saged sesandingan lan Diajeng Ayu Kencana. Ora bisa tak selaki. Sakwise pun Kakang bisa ngasta pradata adil ing kraton Majapahit. Lan bisa garwa Adi Kencana Wungu. Rumangsa bagya mulya sakjroning ati. Jalaran aku mangerteni yani ora sedening pawongan sing bisa dadi ratu ana ing kraton Majapahit.
Dene ngapa sliramu iki mau sugih kendel Bondowani nganti mlebu ana ing Taman Sari Kraton Majapahit? Pangapuntenipun, ngantos kula menika mlebet wonten ing Taman Sari. Jalaran kula badhe pados pedamelan wonten ing Raja Majapahit. Oh. Dadi ape golek gawean? Menika leres. Sapa kang dadi aran? Dipun manuhaken kula menika mintarsi. Mintarsi. Nggih. Mintarsi. Mintarsi. Yen pancen sliramu iki mau duwe kekarepan ape golek gawean, aku ora bisa pawangsulan. Jalaran sliramu iki mau wong wedok sing bisa pawangsulan garwaku Diajeng Kencana Wuni. Kados ngaten nggih. Mintarsi. Iki dawuh kaktibalan Sang Joko. Apa wis mantep tenan rasane atimu kowe golek penggawean ana papan kene? Kula sampun madhep lan mantep badhe pados pedamelan wonten ing Raja Majapahit. Awit pakaryan ana kene iki abot banget. Sedaya kala wau boten dados menapa. Kaya Kang Mas Prabu Brojo. Diajeng Ayu Kencana. Sedaya menika panguwas wonten asta panjenengan. Menawi to panjenengan ngeparengaken, tertamtu kula badhe nampi ta. Kaya ngono ya, Nyai. Ing wektu dina iki ana ing Taman Sari Majapahit. Durung ana abdi kang kinasih sing bisa jangkepi utawa sing bisa gawe bombonging atimu. Yen to sliramu iki mau ngepinginake duwe abdi kinasih, Mintarsih bocah saka desa iki mau bakal tak tampa sultan. Oh, kados ingat. Mintarsi. Iki dawuh kaktibalan Sang Dwitarati. Bakal tak tampa paswitanmu anggonmu golek penggawean ana papan kene. Dados kula dipun tampi wonten ing Raja Majapahit. Mawi ngaten matur sembah nuwun Sang Dwitarati. Ing sing ati-ati lho yo anggon nindakke pakaryan. Ngestakaken jawuh. Diajeng Kencana. Kados. Yen pancen Minarsih ki mau wis tampa minangka dadi abdi kinasih. Pun Kakang bakal pamit. Badhe tindak pundi Kang? Kakang bakal ngayahi kewajiban sing durung tak rampungake. Oh, ngaten. Oh, sawetara Mintarsih rewang-rewang ana garwaku ya Kencana Wuni. Ngestakaken jawuh sinuwun Prabu. Kencana Wuni. Kados. Aku bakal pamit. Oh, Sawetara aku bakal ninggalke Taman Sari Majapahit. Monggo dherekaken tindak nanging sampun dangu-dangu cicak. Sing ati-ati ya, Jan. Kados ngaten. Dawuh kaktibalan Sang Dwitarati. Iki wis ngajik ranu. Soale aku kepengin sari coba. Oh, dados panjenengan badhe kula
diajeng waita dalah piyem. Kang Mas Prabu. Sakwise ilange garwaku diajeng kencana babar pisan aku ora mangerteni sapa sing nyidra diajeng kencana miturut pratelanmu kepiye Saking aturi mban menika kok kalian kok sinten nggih kula nggih boten mangertosi lho Kang Mas Prabu. ya cukup diajeng waita dalah piyem Kang Mas sliramu iki mau minangka garwa selir ana ing kraton Majapahit kene. Kamangka garwa selir iki mau cacahe ana 3. Banjur diajeng Anjasmara ana ngendi? Nah, Kiai. Ya cukup. Menawi wonten Aku wis tanggapin sasmi. Ilange garwaku diajeng kencana wungu. Aku ngerti sapa sing nyidra. Ora ana liya ya diajeng Anjasmara. kok Anjasmara. Sakinipun menika menapa lho Kang Mas Prabu? Ngantos panjenengan menika cupriya kalian Kang Mbok Anjasmara. Cukup wae lan piye. Ingsun kepengin Anjasmara tumeka ing papanku. Yen to kados mekaten badhe kula timbali Cikar Mas. Iki menika nggih sampun solo Kang Mas Prabu. Iki ning sampun sak menika panjenengan timbali kaliyan Kang Mas. Mriki-mriki Kang Anjasmara. Diajeng Anjasmara. Kenging menapa panjenengan nimbali kaliyan kula? Menapa panjenengan ngersakaken dahar saha unjukan? Kula cawisaken, Jih. Bab perkara uga rampe iki mau wis dicepakake kabeh abdi ana ing kraton Majapahit. Yayi Anjasmara, Injih. apa kowe ora mangerteni kabeh kahanan ana ing Taman Sari Majapahit? Babar pisan kula mboten mangertos wonten menapa sih? Ora ngerti. Injih. Kowe ora ngerti. Diajeng Anjasmara. Yen to sliramu iki mau ngandhake ora mangerteni kabeh lelakon ana ing Taman Sari Majapahit. Aku bisa duduk pawuhan. Ing wektu iki garwaku diajeng kencana ilang saka Taman Sari. Kusumane ngayu kencana wuan. Kuwe sing dadi dalange Anjasmara. Kenging menapa panjenengan menika ndakwa kaliyan kula? Dasaripun menapa? Yen kowe takok bab perkara dasare. Dasare iki mau ana lho. Menapa menika? Kang nomor 1. Sakwise sliramu tak pundhut minangka garwa selir ana ing kraton Majapahit. Mesti wae kowe lara ati. Sakwise ramamu, Logender lan dulur-dulurmu, Seta lan Kumitir ditundung ana ing kraton Majapahit. Mesti wae kowe lara. Kang nomor 2. Aku ngerti. Senajan to dodomu iki mau ora pengilan. Bathukmu ora ana tulisane. Aku ngerti yen to kowe iki mau kepengin dadi garwa prameswari ya. Kenging menapa panjenengan ngendikan kados ngaten sinuwun? Menawi to perkawis kadang kula lan tiyang sepuh kula ing ngaji kula sampun matur. Kula sampun trima. Malah kapara kula nélakaken agung ing panuwun awit panjenengan tasih kersa mundhut
sak klukuting kolang kaleng lekmo pinara sewu paribasanipun. Wonten seratanipun kula menika kepengin dados garwa prameswari wonten ing Mojopahit. Kula sampun lila panjenengan mundhut garwa dados seles sinuwun. Anjasmu. Aku dhewe ora nyono babar pisan. Yen to ayune rupamu ora tumus ana ing sakjroning atimu. Tenane atimu iki mau kapanjenengan sipating iblis. Sinuwun. Saestu kula boten tumindak menapa-menapa. Ora ana tinane yen maling kuwi ngaku. Anjasmu. Wis rumangsa kapojo ing atiku. Yen to kowe iki mau mung adol tangis, adol welas. Babar pisan aku ora bisa. Aku ora bisa nampa welasmu. Aku ora bisa nampa tangismu. Anjasmu. Tenane aku ora tega lan mentolo karo kamu. Nanging kowe sing tega mentolo karo aku. Sinuwun. Kula boten nyitra kusmaning ayu kencana wungu. Ora usah mendadak kakean pawan. Wijoyo panjenengan ampun dakwa kalian kanggo Anjasmu. Ing wektu dina iki ora ana bumi sak cekak kanggo Anjasmu. Minggat! Minggat Anjasmu. Rungokno tembung kang pungkas. Kowe gelem minggat apa ora? Kowe gelem minggat apa ora? Kowe gelem minggat apa ora? Mulai kang suwais. Nembe kemawon kula menika badhe sowan wonten ing Taman Sari. Kula pinanggih kalih garwa panjenengan pun Anjasmara. Piyambakipun kembeng-kembeng netesake waspanipun nilaraken wonten ing negari Mojopahit. Estripun wonten kadadosan menapa Sinuwun Prabu? Menika leres paman minak kanca. Ing wekdal sakmenika garwa kula diajeng Ayu Kencana Wungu anis saking Taman Sari Mojopahit. Saklajengipun Boten nyono babar pisan. Yen to anise garwa kula diajeng Kencana Wungu kala wau ingkang dalangi maling menika diajeng Anjasmara. Boten dalem sewu. Panjenengan menika salah satunggalipun pengayoman wonten ing negari Mojopahit. Menawi to panjenengan ndawahake pidana dumateng kawula lan Sentana Nayaka Praja. Saya keluarga ing Mojopahit. Panjenengan ndakwa Anjasmara dados dalangipun maling nyidra garwa panjenengan kusumaning Ayu Sri Subasiti Kencana Wungu. Menapa sampun wonten bukti lan dasaripun saengga panjenengan tega lan mentala paring pidana
dumateng garwa panjenengan pun Anjasmara. Paman Minakonca. Dawuh. Bukti lan dasare menika sampun cetha. Yen to Yayi Anjasmara iki mau lara atine. Sakwise ramane Lo Gender lan adi-adine Layang Seta Layang Kumitir tak tundung saka kraton Majapahit. Mesti wae atine Anjasmara iki mau kekes kang angka kaping pindho paman. Aku reti yen to tenane Yayi Anjasmara iki mau ngepinginake dadi garwa prameswari ana ing kraton Majapahit. Ngendalem sewu. Dasar panjenengan menika ngayuwara. Monggo kula aturi mengo sejarah. Sampeyan iku tanpa Anjasmara. Sapa toh Damarwulan? Damarwulan wong saka desa Paluamba. Mung anake Randha Palupi. Suwita ing dalem kepatihan tanpa Anjasmara ora bakal ditampa dadi abdi ing kepatihan. Bareng wis dadi bojoning Anjasmara ana sayembara Sang Juta Ratu Kencana Wungu. Sapa sing bisa mateni Wurubisma Minajingga bakal disuwitani dijumenengke ratu negara Majapahit. Kelakon sing bela sinten? Kadang-kadange sampean Seta Kumitir njlomprongake sampean pun ajeng dipateni dislametke kalih Anjasmara. Anjasmara nek lara atine ora saiki, biyen mbok wayo karo Kencana Wungu, Waita Puyengan ora lara atine. Lan malih panjenengan niku ratu. Ratu tindak sak pecah tembung sak klimah dadi contoh kawulane ing negara Majapahit. Nek ana murid wani karo guru, aja nyalahke murite. Merga gurune leh ngajari kuwi ora bener. Nek ana santri wani karo kiyayine, aja nganyahke santrine. Merga santrine kiyayine leh ngajari ora bener. Nek ana ratu diwaneni karo kawula, aja nyalahke kawulane, merga ratune kuwi ora adil. Cukup paman. Pun niki mboten usah cukup-cukup niki perkara lho niki. Sampeyan niku yen to nitik sedaya atur panjenengan. Cetha yen menawi panjenengan belaning Anjasmara. Kula mboten sabela kalih Ndara Ayu Anjasmara. Ning kula sabela kebeneran. Nuwun sewu nggih. Wong sing nampa pidana pranatan ning Majapahit niku pun enten hakim suci wonten ing Majapahit. Salah satunggalipun Naya Prasangka dipun lebetake pakunjaran kedah jangkep gangsal perkawis, pandakwa, kadakwa, pambela, bukti lan seksi. Lho niki lho. Niki mboten enten gangsal perkawis menika panjenengan pun paring pidana. Nek kula menika saged ngarani panjenengan menika salah satunggalipun ratu ketut runtut mustikaning Janaloka, peh ratu kuwasa sak senenge dhewe. Paman Minakonca. Menawi sedaya pangandika panjenengan menika leres menawi tumrap kraton Majapahit. Nggih. Nanging menika tumrap keluarga kula, Paman. Kapribaden monggo kersa nek kapribaden. Kula nggih mboten malu-malu. Sampun Paman. Sampun lega atinipun panjenengan. Menawi sampun ngundhamana dhateng Kula mboten ngundhamana, ing ngajeng kula sampun matur, kula sabela kalih kebeneran. Bener niku selawase nganti kukuting jagat mboten saged ilang. Cukup Paman. Kamangka panguwasa tunggalon ing kraton Majapahit namung kula. Menawi panjenengan boten nyarujuki
menawi Yayi Anjasmara kula tundung. Panjenengan balui Yayi Anjas